As-salisu tai kang kaping 3 iku kitabus sholati, kitab kang nerangake salat. Nomor 3 wonten kitab punika adalah kitabus sholah. Wa fihi lan iku tetep ing dalem kitab samaniyatu abwabin utai 8 pira-pira bab. Di dalam kitabus sholah ini terdapat 8 bab yang nanti kemudian akan dibahas. Wonten bab fadilatil azani, rupane bab fadilatil azan ila akhir. Bab fadilatil azani, bab keutamaane azan. Wal iqomati lan iqomah. Jadi mengke enek bab nerangne keutamaane azan karo qomat. Niku sederhana tapi tiang niku kadang ya sing nglampahi niku ya ora tek semangat. Lah untuk agar kita itu semangat itu butuh pendorong. Pendorong ini ya salah satunya mengetahui keutamaan dari ibadah tersebut. Wong ini ngerti keutamaannya kan akhirnya malah semangat ya. Kaya jenengan umpamane duwe hajat, wah aku duwe hajat, anakku gen ketampa ning kono didhawuhi tiyang saleh. Tahajud to, dongakno tengah wengi, dongakno napa akhirnya malah terdorong. Nggih nek ibadah sing apik niku ya golek ridhone Gusti Allah, dilakoni krana lillahi taala. Tapi kan ya grite wong iki beda-beda. Ana kalane wis pokok nglakoni dilakoni krana Gusti Allah. Ana kalane sing terdorong ya krana kuwi mang enek butuhe kuwi mang. Ya jenenge menungso kan ngono kuwi. Biasane mara ning Gusti Allah iki nek enek butuhe biasane. Wonge teko. Lah nek karo Gusti Allah enek butuhe lho nek mara, apa nek karo padha-padha menungso. Iki kaya aku, kaya sing ngomong ngene iki. Kaya aku ngono nek butuh ngono ya mara. Ora butuh ngono ya pilih turu kadang. Wah iki kesindir karepe dhewe iki. Wa babu fadilati sholawati lan bab keutamaane pira-pira salat. Al-khamsi kang 5. Terus enek bab sing nerangne keutamaane salat 5 wektu. Ya engko jenengan mulakno terus ngaji istiqomah, engko nek ngerti jenengan iku gen tambah semangat nglakoni salat 5 wektu. Dadi ora kaya saiki ngono, kadang ya mek gur subuh tok, zuhur tok. Kadang ya mek Idul Fitri tok. Wa bab fadilati sholati subhi lan bab keutamaane salat subuh wal asri lan ngasar. Wa babu fadilati takjilis sholati lan bab keutamaane nggege ing salat li awali waktiha ing dalem kawitane wektune salat. Wa adami takhiriha lan ora anane ngakhirake salat an waktiha saking wektune salat. Terus mengke nggih wonten bab apa ta keutamaane wong ini salat ning awal wektu. Mlebu wektu zuhur awal, wah langsung lakoni salat. Terus piye to nek wong iki terlalu ngakhirne salat kuwi piye? Lah niku. Wa babu fadilatil jamaati lan bab keutamaane jamaah. Wa babu fadilatil masjidi lan bab keutamaane masjid. Wa maudhi'is sholati lan panggonane salat. Terus mengke enek bab sing nerangne keutamaane masjid, panggonan-panggonane salat. Wa bab fadilatil jum'ati lan bab keutamaane salat Jumat. Wa bab fadilati sholatin nafli lan bab keutamaane salat sunnah. Apa to keutamaane salat sunnah niku napa? Lah mengke teng mriku niku diterangne teng ngandhap. Al awalu utai kang awal. Sing pertama sesuai sing didhawuhne wau iku bab fadilatil adzani, bab nerangake keutamaane adzan. Wal iqomati lan iqomah. Lah niki sing dibahas dalu punika keutamaane adzan karo iqomah nek cara bahasane jenengan qomat niku lho, Pak. Nah, wa fiha lan iku tetep ing dalem adzan. Wa fiha lan iku tetep ing dalem fadilah. Wa fiha lan iku tetep ing dalem fadilah ahbarun utawi pira-pira hadis
kathiratun kang akeh. Dadi ning bab keutamaane adzan kalih iqamah niki kuatah mengke saking dawuh-dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menyampaikan keutamaan semua dari nek wangi gelem adzan, gelem iqamah kanthi mengharapkan ridhonya Allah Subhanahu wa taala, dia itu akan berpotensi mendapatkan apa saja. Niki saking dawuh Kanjeng Nabi kathah sanget mengki teng ngandhap. An Abi Hurairah den riwayatake saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Apa anna Rasulullah temen setuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi. Lau ya'lamu ing dawuh lau ya'lamu ila akhir. Lau ya'lamu lamun ngerti sapa annasu menungso ma ing ganjaran fin nidai ing dalem adzan. Wasofi lan barisan sholat jamaah al awali kang awal. Sumalam yajidu mongko nuli ora nemu sapa nas illa ayastahimu angin yen to ngundi sapa nas alaihi ing atase nida wasofil awal. Lastahamu mongko yektine bakal ngundi sapa nas alaihi ing atase nida wasofil awal. Wonten riwayat saking Abi Hurairah bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku dawuh, lamun to menungso niku ngerti ganjarane adzan karo salat sing manggen ning shaf awal, apabila untuk mendapatkan posisi tersebut itu harus diundi, wong-wongi bodo semangat melok undian kabeh. Jadi enek dawuh Kanjeng Nabi, lamun to kok jenengan niku ngerti ganjarane adzan karo salat jamaah manggen ning shaf pertama, apabila panjenengan tahu dan untuk mendapatkan posisi adzan atau posisi sholat jamaah manggen ning shaf awal imang kudu melok undian. Wah, wong-wongi bodo melok undian kabeh. Artinya di situ tersimpan pahala yang sangat luar biasa. Lah mengke mulakno dimirengne mengke ke depan iki ben malam Selasa mengke kathah niku. Nah, wonten saking dawuhipun Kanjeng Nabi, hadis-hadis sahih, wonten dawuhipun ulama, wonten hikayah wong-wong sing wis nglampahi nglakoni niku wau. Walau ya'lamuna, terusane hadis, walau ya'lamuna lamun ngerti sapa nas ma ing ganjaran fitahjiri ing dalem nekani jamaah salat zuhur ing dalem banget panase. Lastabaku mongko yekti balapan sapa nas ilaihi maring tahjir. Terus lamun to kok wong kuwi ngerti ganjarane salat jamaah, mlaku keadaan panas-panas, ganjarane salat jamaah zuhur di siang hari yang keadaannya panas mentak-mentak, kok wong kuwi mang ngerti ganjarane, wonge bodo balapan. Jadi wong-wonge ora balapan motor, balapan jamaah zuhur. Lamun to ngerti niku sing dawuh Kanjeng Nabi. Lah awake dhewe iki krana males sing ngali ora ngerti. Nek di situ itu tersimpan pahala yang sangat luar biasa. Wes saiki ora usah angel-angel. Sapa wonge sing gelem jamaah zuhur karo Pak Haji Beki sangone 100.000 wong sitok ngene. Kira-kira semrintil apa ora? Dari padahal jek disangoni 100.000 karo Pak Haji Beki. Lah ning kene ning hadis niki disampaikan, lamun to kok wong kuwi mang ngerti ganjaran saka Gusti Allah, ganjarane salat zuhur sing dilakoni iki lho. Keadaan salat zuhur panas kaya ngono kae, kok wong kuwi gelem mangkat. Wong iki bakal balapan. Berarti kan ning kene iki wis enek reward. Ada hadiah yang istimewa yang disimpan oleh Allah. Mulane ya iman-iman tenan. Nek jenengan ora nglakoni, ya mek jenengan iki ora ngerti ngono lho. Nek barang wis ngerti kan semrintil. Wong saiki ngaji ning kene iki lho, ora enek hadiah ya apa-apa. Paling hadiahnya mek iso moto Gus Idam, video Gus Idam kok adoan. Ngono sampai ngapling ke tisu.
sampe ambune ra ngalor ra ngidul. Ya ora? Walau ya'lamuna lan lamun ngerti sapa nas ma ing ganjaran fil atamati ing dalem jamaah salat isya wa subhi lan subuh la atauhuma mongko yektine nekani sapa nas ing atamah wa subhi walau habwan lan senajan brangkang. Mutafakun utawi iki iku hadis kang den sepakati iku alaihi al. Niki hadis yang disepakati ulama. Jadi pertama wau didhawuhne lamun to kok wong kuwi mangerti ganjarane adzan karo manggen ning shaf pertama ketika sholat berjamaah, maka orang tersebut itu akan berbondong-bondong pomo lumbrauk entuk posisi kuwi kok kudu diundi wong kuwi bodho melok undian. Kemudian disampaikan oleh Rasulullah lamun to wong kuwi mangkok ngerti ganjarane sholat jamaah zuhur panas-panas kuwi mang wong kuwi bakal balapan. Lah teng mriki disampaikan malih lamun to wong kuwi kok ngerti ganjarane sholat jamaah isya karo jamaah subuh, maka keadaan brangkang lho bakal dibudali karo wong kuwi. Lah Kanjeng Nabi sampai dawuh kados ngeten iki berarti kan luar biasa tenan to ganjarane. Ki napa mboten? Luar biasa tenan. Ya mbah ning jerone kono iki kok tibakno iso marasne penyakit, lancarne rejeki, ngilai keruwetan-keruwetan urip atau bahkan berhadiah surganya Allah Subhanahu wa taala. Dan hadis ini disepakati oleh ulama. Makanya kados kula kalian panjenengan sedaya monggo semangat. Dadi tukang adzan aja mburu bayaran. Jamaah niku ora kok sing butuh masjite. Kadang kaya awake dhewe iki lucu. Aku gah jamaah ning masjid kono. Aku ora melok jariah kae. Aku gah jamaah ning masjid kono, takmire angel. Sing butuh ora masjite, jamaah niku sing butuh awake dhewe. Awake dhewe ibadah ning Gusti Allah sing butuh awake dhewe. Ketika suatu ibadah jenengan lakukan dengan dasar butuh validasi seseorang, berarti ibadah panjenengan belum lillah, belum krana Gusti Allah. Wah aku wis ngeteri semen 10 sak, tapi kok ora dibendhe, ora diumumne ning mik karo muadzine aku gah. Aku ning kono cetuk kae gah jamaah. Yo wis butuhe jenengan jamaah tok. Jamaah tok, mari kuwi mulih wis ngono. Ora usah melok rasan-rasan ning sor beduk ora usah. Lah kadang malah engko ya karo mari jamaah ngono wis ora wiritan karo ngruwasani. Lah iya kae rondo anyaran, lah iya kae meteng dhisik. Lah iya walah. Lah kuwi. Pola dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niki mengki ora usah akeh-akeh, rono ya rada watuk. Kekeselen dik wingi. Wis biasa ngeten iki rada watuk-watuk tapi penting kan wis penting ngomong ngene jenengan wis marem. Sing guyu gek sing kok guyu iki apa aku ya bingung kok. Salah satun ing dawuh salah satun ila akhir, salah satun utawi wong telu yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Iku ala kasibin ing atase tumpuan. Iku ala kasibin ing atase tumpuan. Min miskin saking minyak misik. Aswada kang ireng apa misik. Layu hawiluhum hale ora medekake ing salasah apa hisabun hisab walayanaluhum lan ora mekenani ing salasah apa fazaun barang kang ngagetake apa fazaun barang kang ngagetake hatta yafruha sehingga rampung apa fazaun hatta yafruha sehingga rampung apa fazaun mimma saking perkara bainan nasi ing dalem antarane menungso. Wonten dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kene info menarik.
Dirungokne nggih. Sing dawuh Kanjeng Nabi lho, kula mek maca tok. Ana wong telu sing sesuk nalikane dihisab ning dina kiamat niki ora bakal khawatir, ora bakal gupuh. Ada 3 orang yang besok ketika dihisab di hari kiamat dia tidak akan khawatir dan tidak takut sama sekali. Bahkan dia itu berada di tumpuan minyak misik. Minyak misik niku minyak sing kualitasnya paling apik ning surga. Jadi ambune paling sedep iki minyak misik. Jadi sesuk ning dina kiamat enek wong telu suwante ning tumpukane minyak misik kuwi mang dihisab. Padahal dihisab iki nyun sewu kaya diaudit ngono kae lho. Saiki wong lanang lho HP-ne diaudit bojone lho. Wah pucete ra karo-karuan. Ya ora? Wong wedok duwite diaudit sing lanang ya pucete ra karo-karuan. Mah ndikne tak kei dhuwit 500 jerene tuku brambang. Lah iki brambange kok renek, gelange kok tambah. Lah. Pucet to? Lah sesuk kuwi ning dina kiamat ana sing jenenge yaumil hisab. Dihisab kabeh. Idam dihisab, Pak Cibeki, Danu, Margono iki hisabe suwi dhewe. Hisab kabeh kok. Lho ngene iki aja happy-happy sik. Mulakno kula iki ben mari ngaji mesti ngejak istighfar. Sapa ngerti kok omongan kula enek sing salah, perilaku kula enek sing salah. Mesti ngejak istighfar, gen luntur dosa-dosane. Mulakno wayah istighfar niku aja mek gur astagfirullah, karo digetuni dosa-dosane. Dieling-eling dosa-dosane. Sesuk ki enek dina sing mbayakne awake dhewe apa? Yaumil hisab. Dihisab kabeh. Ngono, dodolan es. Omsete akeh, tau sedekah apa ora? Margono kuwi. Wah, asline semene. Masyaallah. Mosok yen kok ning panganan Gus Idam ra tau. Padahal wi gurune, ngoten. Malaikat demo Pak Haji, kok Margono. Guse lara barang ra ditukokne panganan. Padahal duwite akeh. Wah, tibakno kurang sedekah hisab. Nah. Paling gono, wah jenenge gono lali, mambengi aku masalah tas ditukokne mangan. Iya kelingan. Nek malaikate lali piye apa aku tanggung jawab? Ki aku pas ra enek ning kono. Aku pas diurip iya to. Ora yo hisab isuk bareng-barengno, tak eling-eling. Ora usah kok cateti tapi. Jadi umpamane dihisab ngono. Wah enek sing dihisab apa. Kan sesuk ngono. Lah Gus hisab niku napa medeni? Ya medeni. Ya kuwi mang contone. Wong lanang HP-ne dihisab wong wedoke budreke kliwat. Wong wedok duit nek ngekeki wong lanang dihisab sing lanange lho. Budreke ya kliwat. Kuwi padahal jek menungso padha menung. Lah ndahne nek awake dihisab atas semua nikmat yang telah diberikan oleh Allah sing ngisapi sing ngekeki nikmat. Gusti piye ndajal awake dhewe? Kowe njaluk Pajero, tak kei Pajero, kowe nglebokne LC. Ayo. Kowe njaluk mobil, pripun ya Allah. Cumi-cumi ya Allah. Tak turuti. Pripun kok nggih jemput rondo. Lah. Lho kuwi iso omong dhewe lho, Pak. Lho, kan ngene to kok idahe Pak, halaluhu hisabun wa haramuhu adzabun. Kabeh sing halali bakale dihisab dijaluki pertanggung jawaban. Sing haram kuwi nekakne siksane Gusti Allah. Lah kuwi ngono kuwi. Dadi sesuk yo ngono, enek mak-mak nyapo iki. Kowe dikeki rejeki. Iki malah kok ngene, Biyen kowe ra duwe dhuwit. Kowe manut karo bojomu, barang duwe dhuwit, lelaki kamu tindas. Wah. Iki kudu ngopo iki ketoke? Dier. Oh, dihisab kabeh. Lah kuwi sesuk dihisab.
Lah tapi di yaumil hisab itu ada 3 golongan orang yang duduk santai leha-leha ning dhuwur tumpukane minyak misik. Minyak terbaik ning surga. Sewantai tenang. Kuwi ketok ya grupku barang kuwi. Aku, Pak Haji Beki ngono sewantai karo ndelok ngono. Niki lho Pak Haji. Ngono dihisab niki lho Pak Haji ya. Kuwi ya guyu ngono. Tenangno. Ora masalah tak delok esuk. Lah niku sapa ae? Lah sik golek iki. Rajulun rupane rajulun ila akhiri rajulun siji wong lanang qara'a kang maca sapa rajul Al-Qur'ana ing Al-Qur'an ibtigha'a krana nuprih ridhone Allah ibtigha'a wajillahi krana nuprih ridhone Allah azza wa jalla wa amma lan ngimami sapa rajul biqaumin kelawan kaum wa hum hale utawi kaum bihi kelawan rajul iku raduna kang padha ridho kabeh. Rajulun utawi wong lanang karo akang maca sapa rajul Al-Qur'ana ing Al-Qur'an ibtigha'a wajillahi krana nuprih ridhone Gusti Allah azza wa jalla wa amalan ngimami sapa rajul biqaumin kelawan kaum wa hum hale utawi kaum bihi kelawan rajul iku raduna kang padha ridho kabeh. Lah wong sing santai lingguh ning dhuwur tumpukane minyak misik sing ora kuwatir karo hisabe Gusti Allah memang sing pertama sapa? Wong sing istiqomah maca Al-Qur'an golek ridhone Gusti Allah karo wong sing iki jek nomor 1 iki tak baleni ya. Sapa imang sing aman saka hisabe Gusti Allah sing santai tenang ora khawatir imang nomor 1 wong sing istiqomah maca Al-Qur'an yang mengharapkan ridhonya Allah dan yang menjadi pemimpin atas suatu kaum dan kaumnya ini ridho atas kepemimpinannya. Paham? Contoh gono istiqomah maca Quran imam. Ben maca Quran ora butuh leme wong, ya ora butuh dilem bojone. Pokok aku iki maca kalamullah, maca Al-Qur'an golek ridhone Gusti Allah. Nek pemimpin atas memimpin kaumnya dan kemudian kaumnya itu ridho atas yang dipimpin. Umpamane kaya Pak Wabub menjadi wakil bupati bersama Pak Bupati dilalah. Sing dipimpin iki mang ya seneng kabeh. Pak Wabub, Pak Bupati, Joji, stop, matur suwun. Pemimpin yang diridhoi atas yang dipimpin, diridhoi kaumnya, wah ini akan berbuah. Besok di yaumil hisab itu santai, tidak khawatir, damai, tenang. Krana kabeh dihisab. Mulakno monggo nek pengin slamet istiqomah maca Al-Qur'an. Nek dilalah kok ditakdir dari pemimpin, katakanlah Pak Wabub atau siapapun yang menjadi pemimpin, berusahalah menjadi pemimpin yang terus baik. Terus istiqomah karena itu nanti akan meringankan kita juga kelak di akhirat. Sing nomor 2 sinten Gus? Wa rajulun lan wong lanang adzana kang adzan sapa rajul bi masjidin ing dalam masjid wada'a lan donga sapa rajul utawa ngajak sapa rajul ilallahi maring Allah azza wa jalla ibtigha'a krana nuprih ridhone ibtigha'a wajillahi krana nuprih ridhone Allah azza wa jalla. Sing nomor 2 wong sing tukang adzan terus tukang ngejak koncone golek ridhone Gusti Allah. Mulane nek wong adan iki ora kena disepelekne lho, Pak. Wong adan iki ora kena disepelekne. Nek iso kaya vokal-vokal Hadroh ST ini selain memiliki kesibukan ngejak uang sholawatan adan. Margono dites ora? Adan apal ora?
Tahu riyen Pak Haji Zaroh wali kalih kula. No, komat riyen tapi jek garangan Pak Haji. No, komat. Masya Allah panggah qad qomati shalah, qad qomati shalah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Loh, kok ada neh. Loh, kok teko kono neh aku yo ngono. Baru balik neh qad qomati shalah, qad qomati shalah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu panggah ngono terus. Loh, piye to iki ngono iki aku yo. Budrek garangane jan pol. Komat niku lho sampai setengah jam. Ora mari-mari niku Zaroh wali niku. Dadi ora persiapan langsung kula juding. Kula niku gampang dadak ngoten niku. Margono komat. Poh raine pun nglumpuk wabang kabeh kae. Allahu akbar, Allahu akbar. Qad qomati shalah, qad qomati shalah. Allahu akbar, Allahu akbar. Tower setengah jam tak rungokne aku budrek. No, mandek. Mari kuwi nesu teko bis. Pokok sesuk aku dikongkon nek ra gelem. Pancen yo lali yo. Dadi adan karo istiqomah ngejak wong golek ridhone Gusti Allah. Enek wong arep maksiat, wis ora usah maksiat, ayo ngaji, golek ridhone Gusti Allah. Enek wong males ngibadah, ayo jamaah. Wong yo awake dhewe longgar. Enek wong dilalah duwe rezeki, ayo sedekah, ayo nglakoni perkara sae, ayo nulung wong. Pokok wong niku demen ngejak apik niku lho. Ternyata itu akan menjadi sebab panjenengan dijauhkan dari bahaya-bahaya hisabnya Allah. Mugi-mugi sedaya slamet. Mulakno iki sing ahli-ahli adan niki garangan-garangan sing ahli adan mboten usah nyepelekne. Wah, mek tukang adan. Wah. Pingko sing nyepelek ning jenengan iso nyengir. Sesuk jenengan cuwakruk ning tumpukane minyak misik suwante sing ngelok ning jenengan dihisab cangkeme. Krana ya kuwi ora melok adan mek komonge cingkimin kuwi mang. Sing nomor 3 sinten? Warajulun lan wong lanang. Ubtulia kang den coba sapa rajul birrizki kelawan rizki. Fit dunya ing dalem dunya falam yashghulhu mongko ora nungkulake ing rajul apa dzalika mengkono-mengkono ubtulia an amal akhirati saking amal akhirat. Sing nomor 3 wong sing bakal slamet saka hisabe Gusti Allah, tidak takut dan tidak khawatir akan hisabnya Allah. Nomor 3 kata Rasulullah sapa? Wong sing karo Gusti Allah diuji masalah rezekine ning donya. Masalah rezekine ning donya ya apa ora duwe dhuwit, Gus. Baik itu banyak uang ataupun tidak punya uang. Ketika banyak uang tidak menghambat dirinya untuk melaksanakan ketaatan kepada Allah. Ketika tidak punya uang juga tidak menghambat dirinya untuk melaksanakan ketaatan kepada Allah. Karena enek to wong iki kadang krana ora duwe dhuwit, akhire malah ora ibadah. Krana nyapa? Akhire uteke iki mang mbuh pengin nyolong, pengin jambret, pengin apa? Kaken dhuwit. Apa? Apa? LC kaya kuat-kuato kelas awakmu yo ngersole RC to kelas awakmu. Kaget aku. Langsung nesu lho mike Pak Iksan. Yo nek kelas awakmu yo ngesore LC apa paling. Cabi-cabian paling. Ngono ritek ya sing peteken paling. Wawuren. Cabi-cabian ngritik sing peteken. Dadi arep digawe dadak ngedu sisik. Guyang. Dadak guyang dol. Padahal dadi uang sing dicibukne babakan rezeki. Uang sing dikei ujian babakan rezeki, tapi kesulitannya masalah rezeki entah itu enggak punya uang atau terlalu banyak uang ini tadi tidak menyibukkan dirinya untuk taat kepada Allah. Dadi wong kuwi mang nalikane ra duwe dhuwit ya istiqomah ngibadah. Kakean dhuwit ya istiqomah ngibadah. Ternyata wong sing keadaan ngono kuwi
Mbuh wipas ning ngesor apa ning dhuwur kok panggah istiqomah ibadah ning Gusti Allah, itu tidak membuat dirinya sibuk untuk melakukan amal akhirat, maka dia akan menjadi orang yang selamat di yaumil hisab. Muga-muga ede kabeh slamet. Mulane teng mriki niku sing kula jak rutinan ora kok mek gur wong susah. Wong senenge ya akeh. Nek malam Selasa niku kadang ya enek nyanyine, ana bahagia-bahagiane nggih to. Ora kabeh wong susah, ya ora kabeh wong bahagia, sing susah ya enek. Ternyata ketika susah atau tidak kok kita itu tetap konsisten melakukan amal akhirat, ini akan menjadi sebab jenengan selamat saka hisabe Gusti Allah. Mugi-mugi sedaya selamat. Amin Allahumma amin. Wa an Muawiyah radhiyallahu anhu lan den riwayatake saking Muawiyah radhiyallahu anhu. Apa kala dawuh kala ila akhir kala dawuh sami'tu ing dawuh sami'tu ila akhir sami'tu krungu sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muawiyah radhiyallahu anhu niki nate mireng Kanjeng Nabi dawuh yaqulu hale dawuh sapa Kanjeng Nabi yaqulu hale dawuh sapa Kanjeng Nabi al muadzinu atwalun nas ing dawuh al muadzinu atwalun nas ila akhir. Al muadzinu utawi wong kang adzan iku atwalun nasi luweh dawa-dawane menungso apane akna kon gulune. Iku atwalun nasi luweh dawa-dawane menungso apane akna kon gulune yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Rawahu ngriwayatake ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Wonten hadis enek dawuh Kanjeng Nabi wong sing tukang adan, wong sing istiqomah adan niku atwalun nas akna kon yaumal kiamah. Sesuk ning dina kiamat niku gulune paling dawa. Loh, Gus, berarti kaya jerapah no wong kuwi. Loh, bahasane Kanjeng Nabi nggih ngeten iki. Tapi niki wonten pendapat sing dimaksud atwalun nas aknakon yaumal kiamah gulune niku benjang ning dina kiamah dawa. Dadi wong sing istiqomah adan gulune niku sesuk ning dina kiamat dawa. Niki nek Imam Nawawi niku ngumpulne pendapat atau tafsiran para ulama sing ditulis wonten kitab Sahih Muslim, Syarah Sahih Muslim. Niki ada berbagai tafsiran. Tafsiran yang pertama, orang sing dimaksud atwalun nas aknakon niku lho, dulu gulune dawa niku pripun? Orang yang paling banyak mengharapkan rahmatnya Allah. Jadi ana sing berpendapat gulune dawa ning dina kiamat krana barokahe adan niku maksude wong sing ngarep-ngarep rahmate Gusti Allah. Dadi ning kene paling mencorong wong kuwi mang sing paling akeh dirahmati Gusti Allah. Enek tafsiran ngeten. Orang yang paling mulia dan paling tinggi kedudukannya. Jadi sesuk ning kene paling penak titenane. Pomo diceluk Kanjeng Nabi paling penak ngoten lho. Kaya ngeten iki umpamane jamaah puluhan ribu dilalah paling mencolok ngono. Oh paling penak, sumane kaya wau kula dilalah nyepil buku Haji Yahyu, wah ibuke Pak Ari, nah, langsung mencolok ngoten niku lho. Wah sal oren paling mencolok. Nah. Terus enek sing nafsiri atwalun nas aknakon, gulune dawa barokahe adzan niku wau orang yang paling mudah dikenali oleh seluruh makhluk. Dilalah yo paling kowe tok menarik. Tafsiran yang keempat, orang yang berdiri dengan tegak karena hati mereka tenang. Dilalah ning kene liyane enek sing susah meratapi dosa-dosanya ngengkleng kuwi paling tegak barokahe adan niku wau. Mulane Kanjeng Nabi dawuh al muadzinu atwalun nas aknakon yaumal kiamah. Wong sing tukang adan niku gulune sesuk ning dina kiamat paling dawa. Maksudnya paling dawa tafsirane nggih niku wau. Orang yang paling banyak dirahmati oleh Allah, orang yang paling mudah untuk dikenali, orang yang tinggi kedudukannya, orang yang paling tegap posisinya, tenang hatinya dan sebagainya. Mulakno rata-rata nyuwun sewu sakniki pun jarang wong tuwa ngongkon anake le adano. Riyen niku abah kula niku nek anake adan wis mau warem. Senajan ya rada kleru-kleru.
Mbuh kuwi lafat makhrote lodok kleru ngono engko teko omah dielikne neh. Kemang sampean ngene, kemang ora ngene, ngene. Mbuh kuwi mulai lagune nadane. Sakniki kan jarang. Wong tuwa ngongkon ngoten niku. Ayo sakniki monggo disemangati le adana ning musala, adana ning masjid. Minimal nek wayah jamaah sekeluarga karo jenengan jajal putrane jenengan le sampean adan le. Dikomati sik, diadani sik le, sunahe le, dilakoni le. Lah niku. Banyak orang mulia-mulia sekarang itu baru kae riyen turu musala, turu masjid. Leres napa mboten? Nah, banyak wong sing mulya ngoten niku sakniki cacahan turune warung kopi. Ngeslot. Ya niki. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten dawuhipun Kanjeng Nabi malih yadur rahman ing dawuh yadur rahman ila akhir yadur rahmani utawi kekuasaane kang maha welas. Kuasaane Gusti Allah iku ala ra'sil muadzini ing ngatasé sirahe wong kang adzan hatta yafrugha sehingga rampung sapa muadzin min adzanihi saking adzane muadzin. Terus wong ni gelem adzan. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kekuasaan Allah itu di atas kepalanya sampai adzannya orang tersebut itu selesai. Jadi nalikane jenengan gadah putra bojo adzan Allahu Akbar ila akhir sampai mari niki wong kuwi di bawah naungannya Allah. Kepalanya itu di bawah naungannya Allah Subhanahu wa taala sampai adzan kuwi mari. Yadur Rahman ala ra'sil muadzin niki maksudnya napa? Dawuhipun ulama maksudnya rahmat. Rahmatnya Allah itu senantiasa di atas kepalanya orang tersebut sampai adzannya selesai. Ada yang menyampaikan penjagaannya Allah, perhatiannya Allah senantiasa menyertai seorang muadzin sampai adzane kuwi mari. Mulane rata-rata wong-wong sing istiqomah adzan dunya ningali. Cara teng griyane Pak Haji Beki sing istiqomah ning musane Pak Haji Beki jenenge Pak Bandi. Ya wis kuwi acarane wonge karo Pak Haji Beki nggaji kon adan. Mari kuwi ndres Quran. Ben cetok aku yo grapyak sampe aku yo ora ngerti Pak Bandi pas duwe dhuwit apa ora aku ora roh sampean. Wis ngono wis dangane. Engko aku pengajian ning Tawangrejo wonge yo teko neh. Aku cakruke Pak Haji Beki wonge yo adan neh. Dangane. Krana yo kuwi mang wonge nek gelem adan, mulakno jenengan nek duwe bojo gampang mumet-mumet sirahe kon adan ning musolae, Pak. Krana ket mulai wong kuwi mang adan, rahmat Allah, karunia Allah, penjagaan Allah senantiasa akan berada di atas kepalanya sampai orang tersebut selesai azan. Ora kena disepelek nih, niki sederhana, tapi akeh wong sing lalek nih, leres napa mboten? Bahkan nek ning kota-kota kadang pengen azan mawon njaluk dibayar, wah aja sampai. Semua ini akan berbuah fadilah ketika dilakukan lillahi ta'ala. Loh berarti apa ora oleh nampa rezeki? Oleh, pokok ora usah njaluk. Ora usah tomakun. Ora usah akeh-akeh, wallahu a'lam bishawab. Nggih muga-muga ide iso nglakonilah. Niki wau sekelumit tentang keutamaan, fadilah, azan dan sebagainya. Benjing niki kathah. Engko nek akeh-akeh malah ngaji kok ning pondok pesantren ngono kae. Jenengan barno yo mek ngrungokne mantuk-mantuk malah ra nek sing dilakoni kabeh.